Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anakku semua. Semangat ya. Hari ini adalah pertemuan kita bahasa Jawa yang keempat. Untuk itu anak-anakku pada pembelajaran bahasa Jawa, supaya semuanya nanti berjalan lancar, mari kita berdoa dulu seraya memohon kepada Allah bahwasanya di kegiatan pembelajaran daring nanti bisa berjalan lancar, semua diparingi sehat. Berdoa bersama-sama Bu Wiwi. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wabil islami dina wabil muhammadin nabiyya wa rasulullah. Robbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni minal muslimin. Oke, anak-anakku, pada pembelajaran minggu yang lalu, pada pertemuan ke-1 ya, bab 2, sampean kabeh ora tak paringi tugas. Ning tugasnya apa? Moco kanthi teliti, moco iso dipahami bacaan sing diparingi Bu Wiwi minggu sing dhisik kae. Nah, sampean wis ora tak paringi tugas, berarti untuk kali ini ning gene pertemuan kedua sampean iki engko mesti diparingi tugas. Jadi ada satu bab kita 2 kali pertemuan. Anak-anakku yang berbahagia, mari kita lanjutkan pertemuan kedua, yaiku ngandharake titihane basa drama tradisional. Basa kang digunakake ing teks drama lumrahe nganggo basa kang selaras karo dumadine cerita. Iki maksudnya no ngene ja, manut papan panggonan, waktu, soho, kahanan ing cerita. Nah, supaya awakmu bisa mangerteni titihan utawa ciri-ciri basa kang digunakake ing teks drama tradisional. Dadi sampean kabeh nae memahami drama tradisional kuwi berarti drama sing isih asli ja, urung oleh owahan apa-apa. Nah, engko paragone barangi betul-betul cek jaman semono ngono lho ja, urung enek owahane sing koyok jaman saiki sing istilahe drama modern. Oke, sak banjure ngandharake pesan moral drama tradisional. Diandarne kuwi berarti sampean kabeh nyeritakne. Ing sawijining cerita drama tradisional mesti enek pesen-pesen. Pesen itu amanat kang sinandi. Nah, pesen-pesen kasebut bisa digunakake moco koco benggolo. Koco benggolo iki dinggep panutan lho cah, nggih tulodo utawa tepo palupi ya, tepo tulodo tepo palupi padha wae tumrap uriping bebrayan. Bebrayan kuwi berkeluarga. Nah, senajan ceritane kalebu cerita jaman biyen, ananging isih ana nilai-nilai kang ya selaras karo urip bebrayan ing jaman saiki. Supaya awakmu kabeh bisa nemtokake pesan moral kang kinandhut ing cerita drama tradisional iki, ana tulodo judule Joko Sambang Satrio saka Gunung Gangsir. Nah, iki lho cah, delok judule drama tradisional ngene iki lho cah, drama tradisional Joko Sambang Satrio saka Gunung Gangsir. Terus enek-enek
Joko Sembung enek-enek, Keong Emas enek-enek, Joko Tarub enek-enek, apa cah? Andi-andi Lumut, ya. Wikipedia adalah judul, judul cerita drama tradisional. Engko beda neh lek nang ngene drama modern judulnya gak ngene-ngene iki. Ya. Sik sadurunge dilanjut. Nah, sampeyan lek arepe nulis teks drama tradisional kudu ngemangerteni bab-bab kang kudu digatekake. Dadi enek bab-bab kang kudu digatekake nalika nulis teks drama. Iki enek wulung nomor, sing nomor siji sampean kudu nemtokake sawijining cerita drama kang bakal dadi kang bakal dadi teks utawa skenario drama. Jadi sama nemtokne dhisik. Teke ya. Nemtokke sawijining cerita drama kang bakal dadi teks. Terus nomor loro, mangerteni isine cerita kang bakal ditulis. Jadi bab-bab sing kudu digatekake kuwi 8 poin utawa 8 nomor sampean kudu mangerteni dhisik ya. Terus sing ketelu, nemtokake para paraga. Paraga kuwi tokohe lan watake kang selaras karo isine cerita. Minggu sing dhisik kae sampean wis tak critakne lek antagonis kuwi berarti kan nuduhne cerita apa pawongan sing ala, dadi wonge ya sing ketoke betul-betul nduweni karakter ya, karakter sing meh koyo ceritane kuwi. Engko wonge sing sabar, walikane antagonis apa ya. Nah, iki menjadi PR sampeyan. Sampeyan kudu ngerti paraga-paraga sing becik lan paraga sing ala. Terus nomor 4, nemtokake alur, aluri lakuning lan setting panggonan kang dumadi ing cerita. Terus nomor 5, gawe pacelaton lan adegan selaras karo isine cerita. Gawe pacelaton iki gawe omong-omongan ya. Jadi adegane kuwi engko kudu selaras karo isine cerita drama sing wis kok pilih kuwi mau. Nomor 6, nyelarasake pacelaton karo tata tulis kanthi apa kuwi nggatekake. Oke, sing nomor 7, tekae tondo pawacan kang bener. Ngene cah sik. Nomor 6 kuwi mau nyalarasake pacelaton karo tata tulis kanthi nggatekake. Nah, nggatekake tondo pawacan kang bener. Terus 7. Dadi nomor 7 kuwi jek terusane nomor 6 cah ya. Sepurane buwi lek ngetik ngantuk iki karoan ya. Gak popo ya sing diayahi akeh kok gak koyok sampean. Aja banyak dolane. Oke, lanjut ya nomor 7 ya kuwi mriksa pacelaton menawa ana sing kurang trep bisa diowahi sadurunge ditampilake. Dadi namanya apa jenenge kowe lek gawe teks drama sadurunge ditampilake kuwi kudu dicek dhisik. Nah, lek wis dicek bener-bener gak enek kesalahan baru iso ditampilake. Tapi lek mamang utawa mamangi maksudnya ragu-ragu ya berarti kudu dipresani meneh, mungkin enek teks sing perlu diowahi cek urung trep, dadi diperiksa dhisik. Lanjut. Nah,
Mergo sampeyan kabeh kuwi mau minggu sing dhisik ora ana tugas saka Bu Wiwi, tugasmu mung maca kanthi teliti, terus dihayati, dicermati. Terus saiki pertemuan sing berikutnya utawa kedua, sampeyan baru diparingi tugas mandiri. Tugas mandiri itu berarti dikerjakne dhewe. Tugase apa? Mohon anak-anakku betul-betul sampeyan kabeh pun kelas 3 nggih, lek diparingi tugas jadi laksanakne. Boleh sampeyan mimawi ngegame terus, tapi ingat jam 7 sampai setengah 10 adalah pembelajaran daring yang diadakan di SMP Al-Huda tercinta ini. Mohon tugas mandiri betul-betul sampean gatekne, iki langsung saka Bu Wiwi dhewe. Taman diutus nggoleko tulodo drama tradisional ana ing internet. Bu, lek pados drama tradisional wonten internet niku judule napa? Niku judul. Judul lek basa Jawane irah-irahan. Sama tak paringi kebebasan. Jadi judule apa? Terserah sampeyan. Mau wis tak paringi contoh judul drama tradisional oleh Angling Darmo, Joko Tarub, terus oleh Ande-Ande Lumut, Joko Sembung, oleh Keong Mas, terus lan sak panunggalane. Jadi sampean golek meski kuwi mung sak lembar ya cah, sing mbok anu nang internet mosok cerita drama tradisional sak lembar. Nah, ini diusahakan sak durunge sampean tumpuk drama tradisionalmu sing lek kowe golek kok internet iki engko, aja lali sampean maringi jeneng kelase sampean lan mapel apa. Nah, iki tak paringi batas akhir, iki kan dina Kamis to ya. Nah, itu paling lambat dina Senin. Lek saiki Kamis sampean kok wis kok wis mari ngumpulne sesuk pareng, Sabtu pareng, terakhir Senin. Nek Senin sampean ora ngumpulne ya berarti sampean gak nderek piwulang basa Jawa. Nggih, diparingi sakmono suwine kuwi pun cekap. Waktu kuwi wis cukup bagi sampean. Pokok sampean tenanan. Nggih, anak-anakku mohon di sebelah kiri atas aja lali lek sampean ku ngumpulne drama tradisional diparingi jeneng kelas lan mapele sampean. Ngono aja. Oke ya, selamat belajar dan mencari tugas masing-masing anak. Ayo sadurunge diakhiri, ayo bareng-bareng maca hamdalah bersama-sama supaya sampean kabeh ning nggone Covid utawa pandemi corona iki bendang ilang ya cah ya. Sampean kabeh ben iso pembelajaran tatap muka, soalnya apa Bu Wiwi wis kangen banget karo sampean. Oh iya cah, cek enek sing lali, bocah-bocah sing tugas bab siji pertemuan kedua kok wakeh sing durung ngumpulne to. Engko lek ngumpulne dibarengne ya cah. Ya, oke wes yo. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.